Piye ana rembug apa iki, Bun? Anu bawane sing nganggo ngecaceng-ngecaceng. Iki ora iso. Iki gak kathik iki. Heeh. Nika biasa sing hiliwir. Lah niki paingan, mboten nganggo mboten saged Mas Santi kan mboten. Ya Mas ya. Iso. Iso. Oh iya. Oh ngono ya. Kok ora nganggo? Ki ngeyel yo jenengan ki. Kok ketoke Mas Parno arep bawa dhewe. Oh iya. Gusti kagungan panyawat nulangku Mbak Ida, Mbak Putri, Kula. panjenengan merupakan ibu parandene menika wonten Sasmita. Mbak Riri Rengganis menika manggih wonten Ayan Sanes. Dados menika kula nyuwun nyawiji langkung rumiyin lah kok urung sida kok wis arep lunga. Mriki melu ndherekaken reging swasana liyan sir kula damel mangke sak bibaripun Mbak Ida kalian panjenengan Mbak Putri menika nyawiji lah kok wis arep pamitan. Ngono itu cap opo Mun ketumah Gusti teh ngeraos Mbak Riri. Padahal gawan kathok, Gawan gawan kotake Pak Wandi. Iya, kathoke Pak Wandi seragam lho. Seragam. Nek aku lak bintang Batang tamu. Bintang batang, nek batang ora mungkin iso tekan kene. Kowe kok goblok ora mari-mari to jadi. Nek batang nek ora mungkin tekan kene. IQ-nya beda ya. Dadi kan yo ngono kuwi. Kudune iki nek ning gone dhewe wis diparingi seragam yo kudu tekan rampung. Tenang tak susul meneh Kak nganti sesuk subuh. Iya. Enjih, Engko sing nyopoti terop Dik. Iya aku, tenang Sambut dari paling Sisa langsung. Menika diumumke riyin, menika ibu-ibu dari Pabi, garwanipun para-para bapak-bapak MC ingkang paring Poro-poro nyawiji. nggih. Wah kenapa? Dulu namanya Komboy sekarang ganti apa Mas? Dan Pabi, Paguyupan Pranoto Coro Boyolali, Oi. pengacara, Ya Ndek ben apa? Komboy. Komboy. komunitas apa to Ndek? MC Boyolali. MC Boyolali dulu Oh, Komboy. iya. Sekarang Lawyer. ganti. Nyawit, ATW apa? Komber. Kombor. Kombor. Iya kanca-kanca putra dinasti.
abdi lepat narosan tati hang bajing loncat ke astana. Abdi lepat narus Sing larang sapa? Aku. Abdi lepat Ora nek. jadi anggana. Bos. Bajing loncat ke astana. Bajing loncat ke astana. Bajing loncat ke astana. Abdi lepat narosan jadi anggana.
Inggih kripik gedang kripik telo para tamu.